Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal, zaman akhir wong lanang akeh sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rado moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas juntrungane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Kula niku Gus. Sing lanang mantu kula seminggat suwi. Jarine sing megat. Wis jare anak kula megat jare wong dereng hukume piye? Hukume takon sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon megat tenan to orang. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tanggal yang yes biasalah neng masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaimnya sing wedok wis dipegat, klaimnya sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah zaud. Sing dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal, zaman akhir wong lanang akeh sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rado moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas juntrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra mulai. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sigot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang lu jadi mikir, karena ulama itu mesti wali, karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro, itu biasa wong liwat pendatang, nu ya rapi, suruh wong ngamen rapi. Kalau ditonggo tak takoki rapi pintu, waduh biasa. Ibu jadi disek rapi disek, penak kode mudin, buat apa pegatan juga kode mudin, ditulis mulai disek gitu ditulis, tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya, ya anak Mbah Mun. Nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Gua nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ono contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi bangun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang lu kok mending tidak jelas lah iku kadang nglangkai 6 bulan. Lah iku nak nganti maca taklek otomatis cerai. Jadi iku biasanya jadi bangun kalau nak IP Pak niki santri kulo di betul sama stalik di bang mereka tidak hilang tapi nak rai-rai wis bledus wis pas akad nikah wis mripate jelalatan kon moco perkara ini maksudnya sing rapati potongan santri kon moco jadi wis dianggap pemanasan setiap saat ono masalah itu cerai karena kalau terang kalau panjang fanatik fikih, kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya, Mu'in sing di sarai Tarshihul Mustafidin, Alawi bin Ahmad As-Segaf, Abdur Alawi ya, Pak Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya murid konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kalih ya Anatul Talibin kalian Tarshihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya wayu bonong. Iku bikin masalah gini. Sing lanang ngelepas iku rawani, mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi yang mendiamuki sing wedok. Ya biasanya iku lawala, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono apa?
Surat. Wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi pun boten diurusi ini sebuti lapor KUA kawani ora ono surate lapor kiai bape ngamuk ora pati oleh tapi kudu ngamuk salah jenenge Mbak dirabi wong rayu kok gelem misalnya jadine boten ngoten mesti sembawa nang lanang mlebu wadus nang piti susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah sing Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk neng perantauan wis katut wedoan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Lanang ya lucu. Wes lali lah iku eling kenangan gak kurang ajar tapi butuhe mau kenangan. Ora. Tapi tetep ora diurusi wis katut babon. Wah, serepot wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne ambek mertuane suwan kula. Boten boten kula pegat bojo kenangan asem niki kok. Musuhe kok terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok tok balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke dunya film laku repot. Wah, serepot ngono serepot. Lha maksudnya ku awak dhewe ku mikir, mangane cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wae bangun mawon. Nak umume wong iki kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawek gus, ngawek nong soleh-soleh, itu ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau latihan mau iku agak-agak terus santai ku nak latihan mau diwik bojone itu hilang golek kancane bola ini kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo hilang mergo wis memenuhi ya biasanya cowok-cowok cuma jadi naib ya pinter naib tangan pinter nggak mendengar PKI ini nurut kan gini mulai ayo bocok kan kawan aku lagi ayo ayo sembrono lah ya masih tinggi bagus nani mikir Sayyid Alawi ini sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enakmu. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana iku. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak dunya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur wayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu agak sebabnya lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di tengah kata. Lalu kalau matur nuwun dari kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja
Itu kat mutasi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadzaruha kal muallaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lan wajib. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhudu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa tolak tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah wala tumsikuhunna dirarul lita tadu wa mayfal dalika faqad dolama nafsa terus wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok perempuan. Mesti pangeran secara hukum itu bila aku entek-entekan. Duga pangeran. Kulo setuju wae pangeran. Kudu setuju hukumnya pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan yo ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bila mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Yang basa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran seperti wala tumsikuhunna dirarul lita'tat. Kowe juga geman megang seorang istri, mau nggo alternatif nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep melewati batas. Wala tatakhiru ayatillah huzwa juga geman dolanan ayatnya pangeran. Misalnya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ono sing macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa yo mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina yo rawani. Iki do ngel-ngel wong padha wae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nek sing wong fasik malah ra tak pikir karuan fasik kudu hukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir wong saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar muga abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU, abot dadi ulama. Ora kayak eskabar, dadi ulama itu berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mil. Kowe nak seneng yo dielmuni lah. Mesti kan wong lanang kan misalnya katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tuh gue lali mbek sing elek, mbek sing gendut pokoke ono sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu. Maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wis daripada ngono wis terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Kowe dipilihan mau loro tok urip. Fa'imsakun bima'ruf atau tasrihum. Sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Kok pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane ngira ana wong hubungan suami istri apa ti bener mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu ya pegatan ya coba gawe gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Lahir kok padha surupe. Rabi yo alamat e. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplung kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ra iso padha kurang ajare.
Iku apa sanging dukane iku fatadaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo yo nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhirnya ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama gitu sering suan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tau mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Mariopo, Waqiah bin Mariopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Nah takok nang saleh sak donya, nek ora Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben berbas mungkar nakir. Maca Waqiah bin bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ora tahu. Beda mbek ulama maca fatadaru wa kalmu allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ini. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoknya masjid ibadah nang bus warga. Nah, mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iki padha karo swidak. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam itu mah 6 jam ping swidak tahun. Ayo. Lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kadumen. Cara makom wis apa? Ya tapi ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Boyo wong maca Quran iki ngergani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan nak iya nak ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala atumsikuhunna dirarul. Tak kowe aja geman imsak secara dirar. So Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayat pengiran. Aku coba gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadaruha kal mu'al. Lah iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap bae wis pancen yo dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Mangkel ngomong ya semua atekno wong tenan amit-amit tenan. Manggon angger ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca mungkin mesti tak jak mengkaji kitab Tarsih ning bab rafa ambek hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Naib kadang nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ulama. Naib sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku bisa ulama mergo serah kelakon. Nah saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi penjaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok itu Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ikhdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kal malako. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak itu ya keliru lah. Jadi tukaran itu kan bagian dari kehidupan, no. Aku terus wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap aja tukaran itu ekspresif.
bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gini bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus, apa? Bagus. Nah, sing gue delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus. Takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa apa? Jadi urip akhirnya happy no. Jadi ki anggere ning pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Timbang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya yo sadar. Wah asemane bojoku tak amuk malah mirip pinter tenan cek iku. Wis ngerti damu ora enak mirip. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem lah agak ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Masih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iwan ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-IP-mu roh kowe ora seneng. Pemenang mertuamu, iya tinggi bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono iku gedeng kok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matri. Mati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada bang. Guys gedeng ya semata ana wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iki pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai, ape cerai wujud mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha koyo roh gerdu. Maka solusinya fabasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemunya kan langsung bentrok. Roh raine gus podo neke. Ini ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakaman min ahli wa hakaman. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mergo nak ketemu terus dawuh pangeran yurida islaha wa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah ku jek menyisakan niat baik. Wa fikillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mana kena lagi dengan uang ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo yes semua. Lah iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lho coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta mun ning Dira roh. Pokoke tapi nek pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah aku ya mau ketemu. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah pacaran kan iku juga kan. Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran ayo kita ketemu yuk. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah krungu musibah seneng kan jenenge tukaran.